semuanya, selamat datang di channel Distro Helmet. Yuk like, komen, dan juga subscribe. Jangan lupa untuk aktifin lonceng notifikasinya biar kalian bisa dapetin notifikasi terupdate dari channel ini. Terima kasih. Satu persembahan dari kadang-kadang Duta Rimba menampilkan Roda Putri. Selamat menyaksikan. Kepranan jroning atiku masuk nalikane pisanan ketemu dasar wanita sulit yo wicaksono lan lagu ing karya kepranan jroning atiku nalikane pisanan ketemu Tak anti-anti
wong ayu ta impi-impi saka sarate nek ambu yen rasela satrone batinmu raluput mangrai taku ana tresno satrone ngatimu kapranan salah bawaku moco lantip wasi sing wicara wiraga sarta wirama nyata ndika kenya kang sulisya atur para kanca atur pambagya dumateng para rawuh sedaya matur nuwun sateraonya ing pagempalan dalu punika mugi Allah ingkang maha kuwasa kersa paring hidayah atur para kanca atur pambagya nyuwun amrih bapak ibu sedaya pondo bahu pikir lan tenaga sarat membantu kelawan jiwa raga mugi Allah ingkang maha kuwasa kersa paring nugraha atur para kanca atur pambagya nyuwun amrih bapak ibu sedaya pondo bahu pikir lan tenaga sarat membantu kelawan jiwa raga mugi Allah ingkang maha kuwasa kersa paring nugraha kita sesuwun dumateng pangeran saget ana tepi kewajiban derajawe Gusti pangeran ingkang kasebat ing dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang dadi utusan kautus dening pangeran Tania tiku
fotomu ning dompetku. Yen aku kangen, kangen karo siramu. Talos-selos fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tapatin saben dino ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tapatin saben dino ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku ngalalake. Biyen aku duwe pacar anake patukiran takol pacar ana ing pinggir perapatan. Terminal Madiun Ngawi yen dolanku asik ora bakalan aku ngalalake. Biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ingkari janjimu. Yen aku bakal ilang fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tabatin saben dino ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Terminal Madiun Ngawi gendolanku ora bakal aku ngalalake. Biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Konco podo olahraga supaya badane rasa sinambi maca erang-erang kawula engkang miturut agama. Ayo pro kaum muslimin muslimat serta ansor lan fatayat podo kiatno anggone menghormat maring miyos Nabi Muhammad. Lamun wong urip ra gelem menghormat yen ana akhirat takal keparingan siksa lan lanat geni neraka kang mulat. Mila ayo pro sedulur ing mriki tetep ana ing kewajiban ayo gagah sebut ana ing dalem Quran iku telakoni tenan.
mong saiki sliramu pengen bangun tresno kawe slayu saya loratiku tak kau angan titikan jal kelu ngapura waku iki ora tegas mengarani hati sing tak jalo mengpamuji gonku nyonggo tresno nganti tekaning pati sakit dogando ayu rupane ora Tresno, ya, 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 ya,